tuan rumah yang nomor 3, Cak Tisun Lawean. Monggo tampil di Pagendaran gedenya versi Gunung Sari atau Densus 88. Nyuwun dipun dampingi Cak Suhar Supir Lawean Suwari Nuryesi. Datangnya dari Lawean dipun dampingi Cak Har Markam Lawean Cak Sahar Kademangan. Monggo tampil di Pagelaran. Cacak Tisun dalemipun saking Lawean dipun dampingi Cak Suhar Supir saking Lawean. Cak Suwari Nuryesin dalemipun saking Lawean dipun dampingi Cak Har Markam saking Lawean. Cak Sahar saking Kademangan.
Macunya rese larang bulekana bantika pas no jumpa jengan landing aki palotan saya selaminya ngalak penang sangale enter menyono perang aki terikan badala dina las mono nape niat jak las mono mak nape beni namo niat maratuni kocak akhir.